Kadus. Wayang Ramayana ing negara Alengkodiraja Ratu Buta Rahwana Raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman sang tumandang kalong kowe jangan nyolong Ngeto Indrajit lan Pati ning Anoman ora wedi geti ngeladalah Alengkodira bong toko pilu Bapak Kadus, ini sahur sama Pak Kadus. Pak Kadus, Bapak Kadus, Cus, Bu Kadus. Ceritane wayang Ramayana ing negara Ibu Kadus Alengkodiraja Ratu Buta Rahwana Raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Mama sayang Anoman si getek putih mabut nama Sinta dijakuli konangan Indrajit lan Pati ning Anoman ora wedi geti eladalah Alengkodira bong toko pilu ane Pati oh makade kabeh dadian dia dosa buku nangis gerengger iya wae iya wae iya wae iya wae iya wae iya wae Pak Kadus Pak Kadus masih ada Pak Kadus asik Bu Kadus ayo dong di bonus lagi dong Bu Kadus sayang Bu Kadus ceritane wayang Ramayana Pak Kadus ing negara Bu Kadus Alengkodiraja Ratu Buta Rahwana Raja gawe geger nyolong Dewi Sinta enggak apa bos
siapa? Si ketek putih, bos apa ini? Nyawang tenang, Sinto dicepuli. Bonangan, yen brajit lan pati pakadus ning Anoman ora wedi geti. Ladang aleng kadio, bong adio, bong adio, bong desepilo waao kalikati dong. Ora ketik dadi-dadia rengadia rengadia reng desemuko nangis dereng-dereng. Iya wae iya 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 wae iya wae iya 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 wae Bukadus iya wae.